Pikiran itu totali pitik lho. Maksudnya nek dikei cara Arab munine sugron gasirun gasir. Takok moden nek ora percaya. Iku nek dikei basa Arab e piye? Sugron gasirun medit. Sing medit sapa? Mbah sing ora ngekei kene. Ngasalam kok ngasalamu? Assalamualaikum WRWB. Warahmatullahi wabarakatuh. Dasku gua jar titis, dasku nutunin dhisik kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sing jawab penyanyi nih, asli. Yo kok asli untuk pucet. Somben mlebu neraka kowe. Kenapa? Alah, mlebu neraka malah penak awur begegek-begegek. Sampean kok kerembuke teko iku ta, Mas? Lho apa? Iki kok ngamuk iki maksudnya piye to? Kok ngamuk kok. Aja ngono sampean iki. Sopo krasa rumangsa? Lho kene ngamuk berarti kok bekecot kowe. Aku maune iya, Mas. Ning mantan tak kandhani. Lho kowe iya, tak saduki kowe. Oh, berarti iki anak buahku sing nomor 15 sedul kae. Termasuk iki Girma. Lho, aku RT-ne. Kok iso teko ndi-ndi? Oh, malam blara. Sugeng dalu Mbak Indra Mandarin. Oke. Saking Mas Grup Gondrong CS. Oke. Mbak Indra, kamu kok cantik wedok? Aku, Mas. Iya, Mas. Waduh, Mas. Nganti apa ngejungkel aku, Mas. Ora kulino sandalan jinjit lah ya. Alah, Mas. Drong. Iki asline gak Indra. Indra ya cul dipek mogol jenenge Indra. Asline ndek ijah buro tandur jenenge Blewo. Eh. Lah nek undangane rahasia. Ih, undangnya mokol ada mie toh. Mie asam sopo? Mami toh. Mami untungmu. Loh, kemajuan zaman saiki. Jengene Sumiatun Blewok. Iku jengen dek cilikku. Undangnya mie atun ngono Blewok. Wis tak ganti saiki ora Sumiatun Blewok. Indra Mandarin tak kandani. Waduh ya Allah Gusti, sandal iki kok marai. Masya Allah, pola ini rontok kabeh Mbak Komi. Saya rontok apa, Mas? Lho emang gowo Mbak aku ta apa iki? Masa kok rupane ijo ya? Ndak direbot. Ora ana ijo. Ngapus sih ora jujur kok ini ijo. Ayo. Ora ana dek rupane ijo tak urus iki. Sing ora tak rupane apa? Ijo. Ora ana ijo. Ngapus sih kowe? Podho ini bener podho ini ning ora ijo. Apa iku? Tidak iku ngono. Mbak Indra kamu kok cantik. Mm-mm. Mas Gedon kamu kok ganteng. Oh, lanang. Tapi lebih ganteng Mas Sender. Guting aku. Gayane. Talaya aku mang digudak wong lagi. Aku digudak wong telu mang. Lape lapo jane foto? Wah, mesti diperkosa aku. Loh, gayamu. Masa walah ngantek kejungkel-jungkel iku. Wong ngono. Ndur, jom layu, ndur. Sekali hidungnya cantik sekali. Ati sing ngene sampean iki kok ora pangerten karo aku to, Mas. Pancen bener. Malame alam adem. Iya, Mas. Ati sing ngene, Mas. Alah, son. Kok bangetan meneh kowe son. Wong kok ning kene ae. Oh iso deplek iki lho. Oke iki ngopo kok iso? Meri yo. Meri, pe Mas Gendon krangkel aku Meri. Aku mbok nyek Meri karo Endra. Ya terus ngene iki ngopo? Meri iku tandane Meri prei lho. Lah kok kancane seneng kok. Aku ki ngerti. Apa? Artis ibu kota. Sapa? Ayu Ting Ting. Kok Ayu Ting Ting? Iya, Ayu Ting Ting sing nyanyi. Ting Ting lho apa to? Kon mana? Kon mana? Alamat palsu iki ora kon mana, Mas. Lagune kemana. Terus ketemu. Ketemu sing digoleki alamate karo sing lanang. Nyanyine terus dilek. Kon mana? Ayu Ting Ting kedanan karo aku. Kan ana ana terusane apa ora? Iya ana. Jajal nyanyekno. Kon mana? Mana? Saiki aku wis kon mana? Ya wis gampang sesuk mana yo iki ya. Mana? Saiki kon mana?
aneh kon sak duna. Ya wis ora apa-apa. Ora son. Ora-ora sayang rene tak rangkul, tak rangkul sayang. Aku gregeten. Rene tak rangkul sayang, wong iki mbok aja merinan ngono to, Mas. Mas, wong barang njaluk dirangkul ngene kok meri ya, Mas ya. Ora apa-apa nek trimo rangkul tak rangkul. Lah iki ngopi? Ndar siram. Iki ngopo? Nanti. Wong senengane ngene iku mulane aja meri karo kancane. Iya, senengane kok padha-padha kok meri lho. Gak, eh cok nang mogol e. Mogol cok kontel e. Bojone diotot-otot gendhen e. Gagali, kok tak perok kok sak bungkus. Ngapa to Mas kok gak usah. Mogol cok lek gagali. Kon go warit ngono ya lek. Gol. Gagena nang lek plong-plong tak pacul blas misan gagina. Celuk, mogol celuk. Aduh Mas, penak tenan Mas. Aduh Mas gendhen. Mas. Gagena nah. Jumblek lagi iki ya. Mogol celuk. Kok tak perok kok sak bungkus ngono iki kok gagina. Ali, iki tekan bocah ndelok iku ya ning panggung iku lho. Bocah iku lho. Ono dagelan kok tukaran karo kancane dhewe ya napa? Kowe kok geger karo kancane dhewe ya napa? Napa to? Iku mang gak tukang giring kebo kowe. Lho sapa kowe? Iku mang. Kok iku mang sapa janjane? Mbah. Lho untung to ora ditakoki sik kok iso. He. Bakul wedang. Ono bakul wedang, bakul wedang ngebrak. Gol ini gol, tak mangi gol. Hello, bojong. Wendon yang kurang ajar. Napa? Napa to? Endra mbok otot-otot ta ora mbok. Sapa? Eh, gol. Ana apa ta, Mas? Sing diotot-otot ta sapa? Ora usah ngurusi cabe itu. Senengane yo ngono iku, Mas. Ngene lho, Dik. Piye, Mas? Awak dhewe iki sebagai apa iki? Rumah tangga, iki nek iso iki nyiptakno keluarga sing. Oh, dadi sampean iki kepengin ngepek bojo aku. Wis mesti kan koyo ngono. Sampean tenanan karo aku, Mas. Mane kan sakmene udah sakmene saiki, Dik. Heeh. Apa iku? Ndasem. Koso ndasku sakmene. Apa re? Aja ngono, nek ana kancane bahagia senengane kok dirusoi. Alah, son iki. Kok iso? Iki ana apa to? Tenanan. Sampean tenanan karo aku, Mas. Yo jenenge wong kan ngene nek iso iki duwe anak kok loro, siji lanang, siji wedok. Kuwi termasuk menandakan keluarga berencana. Ngene lho, Mas, tak kandhani, Mas, nek perkara anak ngono gampang, Mas. Aku mbok jak manak pira-pira lah gelem, aja jenenge kok mau trimo loro. Mbok jak anak limang jinah lah aku gelem kok, Mas, tenan. Gelem? Injih, Mas, estu, Mas. Anu Bu kene sing ijen dhewe luwean obat cacing sapa, Bu? Ngombe obat cacing ae le. Ora apa-apa ngene lho Mas sakjane yo Mas. Nek perkara manang ngono gampang, sing penting sampean iki tenanan karo aku. Nek pancen sampean iki tresnane tenanan, ndang takokno Mas. Sesuk tak takokno. Ora ngono, tak jane kuwi. Ngono ya Mas ya. Heh. Kowe iki lho dolah apa? Lho. Ngapa? Kowe iki dolah apa? Ora sampean Mas kowe karo aku lek wis lele. Mang lak kondo lek dur ngene. Kene lho tak omongi. Ki kabejan. Bengi ki mogol ora ana aku dadi Wahyu. Layak mangklingi wong. Saiki aku nok nggone Kutharaja ora kenal kowe-kowe kabeh. Aku iso balekno para brandal mergo apa? Mergo apa? Aku duwe pusaka sing ampuh. Ora percaya. Lho. Kowe iso balekno brandal ora perkara pusaka sing ampuh. Lah perkara apa? Mergo iku anak buam. Nek gak manut kowe sesuk bayarane mesti mbok potong. Mulane do lunga. Omong ame mlebu. Ning ora apa-apa, Mas. Ning ora apa-apa. Mosok ana jengklonge. Ning ora apa-apa, gandeng mogol saiki ora ana. Aku seneng tenanan, Mas, Mas. Aku iso rangkul-rangkulan karo kowe, Mas. Mogol ora ana kok, Mas. Kesempatan tak kandhani, Mas. Wis rangkul sak kapok tak kandhani ora apa-apa, Mas. Gul. Yakin tenan. Jor-joran mosok ora ana jenglengane ya, Gul. Ngledek rono wis tak papak-papak nang ngene kok ora nabrak. Ya wis ben ora apa-apa. Ya. Wis go, perkarane pusakaku sing paling ampuh. Pusaka apa? Tinggalane bapakku biyen iki anggar janji tak unus kowe ora bakal weruh karo aku. Tinggalane paham semua sardi. Kok ngerti yo apal men to bapake kowe? Ora ana bapakku semua sardi. Iya bantek sapi pangsan.
Ora ana, ana keris ngono nek ampuh iku lha apa to? Ora ngono nek truk rembugmu nek teko kuwangsan iki. Nah, jemben kan ana dadi besa. Pusakaku iki nek tak unus ora bakal kowe-kowe dor aku. Wong iku ora percaya nek ana buktine. Ora percaya? Ora percaya. Ya ora percaya. Ya. Iya re. Gol. Gol. Wong ini ndi Mang Mas? Gol. Wong ini ndi Mas? Ya awale mogol ora ketok iki lho. Gol. Mogol. Piye? Ya Allah, ya Allah. Ora ketok tenan, Mas. Lah karo bojomu bento. Lho, kok bento? Doakmu iso pediak. Piye? Lho wong e jegwogrok iki iso. Eh. Yo. Goblok kowe. Ora iso nyambut gawe saiki. Napa? Sembak sembak oh. Ya toyo iki sembak sembak oh, dora roh. Ndi mogol? Sembak sembak oh. Wes telah. Goblok. Wes pamrutane. Ana panyuwunan apa? Ana ana. Heeh. Lho ilang lek tulisane. Eh kualek. Apa? Bapak Tiono Soho, Ibu Sumarse. Bakul beras nganu iki Margo Rejo mau minta lagu satu capek gunung capek gunung ya dikorupsi kane capek gunung lingsir wengi bojo loro ke taman asmoro gulu pedot ngamen dua pendel kecakot prawan saiki tuku kaset wong seneng pesing gegawe jaluk mangis dibayari lho kan. Nek wis aku wani durung. Durung. Urung ora sida mring-mring aku. Lagu ini harus dipenuhi dari grup Mas Gondrong. Mas Gondrong. Cah keso matur suwun dulurku lanang terspesial untuk kanca-kanca kabeh. Jalukane akeh banget. Iki mumpung ana sing wedok dikei lagu pentil kecakot. Aduh, enake rek. Ya, panjuwunane dulurku lanang sijan uga njaluke pentil kecakot. Heeh. Ha, turuti. Yuk. Pentil Mas. Iya. Pentil tenang. Sebuah lagu yang akan dinyanyikan duet maut Mas Gendon melawan Mbak. Aduh. Hilang aku. Ini hilang aku. Tak hilang aku tak ndelok-ndelok wong wedok-wedok sing adus, Gol. Aku cara hilang langsung rono aku, Gol. Mati golek sing ayu-ayu. Bayangno jek, bayangno jek. Ulah daipo iki. Ayo. Hey! Asik. Asik. Ayo Mas Endar sini Mas Endar ya. Wes joget. Ajik. Rada maju Mas. Iki apa kok koyo sapi anyang-anyangan. Aku tak konde aku kang mangsuli ngopi kemas tresno aku wani sumpah wis arep tak rapi tak kon maneh niko anggone gelap tak kono arep tak kono. Oh,
betakon apa del kecangkot gawean sing cetha maksud iki yo bendel kecangkot aja saru lho ora saru aja saru pengen ngerti pengen ngerti rungokno tembungku oke lagu Jawa bagaimana dinda iki terbagi lakon ya Jadawa anak-anak wedoke ya jeneng ngenteni nang nguri wah iki rembug cukup wae iki diterusno nang taman wae kula ning taman ben ditutukno Mbak Endra Wahyu ning ndi mang anak-anak kon rene yo mesisan-sisan gawe Wahyu manggo lho Wahyu manggo biduan-biduane apa biduane diundang para biduan-biduan jangan khawatir jangan usungi siji-siji nek ngono Mas ngocek-ngocek ngapa bagian ngocek kita panggilkan si Cici kayak ngono aku nanti iya kita panggilkan artis yang berikutnya apa? Yang datang dari kota Lombok tanti ya Lombok itu Lombok itu tanti ya orang ngerti ngono kok ya tanti dari Indonesia ngono itu inilah si jebak jebak siapa? Lambini siapa? Ella Surti Gedelen kok Gedelen Gedelwati harap lo iki malah mohon maaf nemen ngene kok mohon maaf bukan Mbak Ella yang ini adalah Wakinah Bakul Grontol balik usah pakaiane iki masa sampe nombone aku koyo Wakinah Bakul Grontol mlaku kok gandul Ela, Ela. Pilih jane iki jane. Emang ning ngene iki dhewe apa karo kancane? Karo kancaku to, Le. Karo kancane undang sisan gawe, Nduk. Heh. Sayang, masuk sayang yo. Inilah para rombongan tandur. Yuk, langsung dikasih mergo iki wektune wayah wengi, dikasih singsir wengi. Ayo Mas, ini termasuk pamundutan ning serwengi. Nah, langsung dangdut. Nah. Oke. Wah. Lho. Kala-kala dagelan ya dadi MC ngene iki. Wah, macem ya. Wah. Ngene iki lho aku. Wis, ngene Nduk, saiki gandeng dagelan ning kene mok loro tok. Lanangan loro tok ketak-ketek mau aku dikeroyok wong loro. Saiki gentena Nduk. Ayo ayo. Nek ancen kurang ajar. Lho. Nah, aku siap pokoke. Muka-muka. Kita keroyok wong loro, Nduk. Ayo keroyok wong loro. Sing saleh kene, sing saleh kene. Ayo keroyok wong loro. Asik. Ojo aku gak aku. Mae aku dikoyok. Bu, niki nek mlebu apa nangsal nggih, Bu, nggih. Ben ning kene nggih, Bu, nggih. Setuju napa mboten, Bu? Setuju, ben ayo kowe. Dene wong. Mae aku tindak wedokan. Ma pokoke ora entuk mlebu. Yuk dikasih satu palaku, Dingser Wengi bersama Indra Mandarin Wahyu Manggolo. Yuk. Ayo dikaya lagi semuanya. Para biduan-biduan. Eh. Kedebok iku rame iki, Bu. Ayo dikaya lagi semuanya yo, asik. Terima kasih.
senajan metune lingser wengi ning anak-anakku isih ketok semeluh, hei semeluh. Bar tangi turu cah. Ketok seger-seger. Ning siji, Nduk. Piye, Mbok? Iki kok mripate abang dhewe. Ngantuk kuwi, Mbok. Iya, ngaturaken sugeng dalu dumateng Bapak Ibu para pamirsa Kreprak Wahyu Manggala ya. Heeh, ya, Mbok. Sami artis-artis dari Wahyu Manggala yang siap tampil pada malam hari ini langsung aja saya dibuka dulunya ada atensi dari mana? Dari Bank BNI, Mbok. Dari Bank BNI. Dari Bank BNI? Iya, Mbak. Wah, kok sugih temen, Dok. Benar, layak kok kuandele ngono ngangklopi, Dok. Wah, ya. Ku duwe pirang juta, Dok? 50 juta. Jabang bayi. Duit abang-abangnya tak derani atusan ewan. Cepule kok malah koret-koretan dong. Rapopo timbangannya bobor metungnya pajar-pajar. Nggak buka dasar iya, laris, laris. Ayo dong ini aja dong ngantuk lo yo. Laris, laris. Singkono ketoknya merengut terus. Ora usah tak laris, laris, laris no. Bendo tawa-tawa dewe-dewe. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam ya, kepada yang terhormat pimpinan Kedoprak Wahyu Manggala yang semakin jaya terus. Alhamdulillah mas, amin. Minta lagu nih. Ada menunggu ngamen 2 dan ngamen 5. Ada ngamen 4-nya ya. Khusus vokalnya Jeng Eli yang tersayang. Oke, terima kasih. Dari saya Mas Kuriti BNI RBG. Wih, anak penggemar bareng ya Mbak Eli. Ini saya ngirim siapa, Dok? Siapa, Mbak? Halah, halah, Dok. Cah ketanggi anak Pak Abeh lo. Siapa, Mbak? Heri. Pak Satpam. Oke, langsung aja dia yang lagi yuk dipanggil dulu bersama Jeng Eli Magor ini, Nak. Kowe milih sing ndi lagune ada ngamen 4, ngamen 5, ngamen selalu rindu bos barang denge ning khusus malam hari ini ora usah rindu-rindunan. Wis do ketemu wis penak ya Nduk ya. Tak ngamen. Iya bisa ngamen sing sing rada gambyak. Iki kalau pojokan kok ngantuk terus ya Allah Gusti, Gusti. Ya oke sayang dikasih apa? Diaturi ngamen 5. Langsung aja kita ke yang lagi ada satu bang yang ngamen 5. Kadoan nek Kalimantan ning kene berah kok. Thank you.
permintaan dari piye, surat-surat Mbak? Surat atau atensi yang sudah masuk. Satu persatu telah dipenuhi anak ya. Oke, sayang. Langsung aja dilanjut Mbak Ela. Iya Mbak. Aja tindang anu adik-adik ya sayang. Siapa Mbak? Sekali-sekali dalam Mbak. Jangan karo, wah, jangan emang ora karo kok, jangan keluar kok, segera ora karuan kok. Enak ayo Mbak ya. Enak, wah, tempe gorengane jos, wah, jangane jos tenan. Rasane piye Mbak? Wah, sayure asin ora karuan. Enak Mbak, asin-asin aku. Nah, kan goku kasinen wong aku duwe darah tinggi are. Nek kowe ngono ya pas. Aku gak entuk mangan uyah akeh-akeh, Nduk. Ngono, Mbak. Iya. Maraya mati ki londok darah tinggiku, Nduk. Oh. Ayo rada masuk ini. Iya. Iki malah sing nguri ngejala yang layangan karo kowe, Nduk. Heeh, Mbak. Ayo layang kok mok swara-swara bloko. Ora ana gandengane. Nek salah turuti, Nduk. Layange swara langsung aja spesial buat De Anton. Leres nggih, Bu. Bu Narsih mang ndi leh, Cah? Bu Sih mang ndi, Cah? Iki tak kudungan neh wong e, Cah. Aku nek kudungan iku anu apa jenenge dulur wedok pancen pangkling are. Biasane ora kudungan ade. Ora kudungan ayo. Ya gawe walah kudungan malah aku ngatek pangkling tenane yakin Mas kalau Mas sing duwe gawe Mas lungguh ning kono Mas. Oke langsung aja dikaya lagi yang saat tembangnya ada layang suara mangga. Yuk. Ayo goyang semuanya. Digoyang badannya sambil tersenyum bibirnya. Layangmu lewat SMS HP-mu
suara nih telah berlalu Mbak Gete lewat yuk. Dilanjut sayang. Dilanjut yuk Mbak ya. Dilanjut ini mau lo Mas, ono permintaan-permintaan dari yang belakang sayang. Yuk. Apa? Liwung. Liwung apa nih? Perawan kali untung. Perawan kali untung aduan. Kene berah kok iso teko kali untung. Ojo kali untung. Endi, Mbak? Cuke lutu ae. Iya, oke. Okay. Heeh, Mbak. Perawan-perawane Wahyu Manggol ae sing digoleki aja perawan teko Kalimantan kaduan. Iya. Malah kesuwen. Ya, oke okay, langsung aja digoyang. Yang mana dulu, Jeng? Heeh, Jeng Anisa Olivia. Anisa Olivia, yo. Yo endi wong Indo? Ilang ya. Ayo Rono, atur maju sini dok. Spesial buat adiknya yang dikitankan. Sekali-sekali diaturin dangdutan sing poenak nak Cahayu iki lho, ibu-ibuku, mak-mak aku deh. Dalem. Iwak peyek. Walah ya Allah Gusti. Iwak peyek jalukane yo. Iwak peyek. Jane irit lah, mbok sego iwak peyek terus. Wae sing goreng iwak peyek nang, layak kok gosong kabeh. Goreng iwak peyek mbok sambi ngalamun dagelane sing gateng-gateng are. Iwak peyek dok jalukane dulur wedak ya dok ya. Dikasih langsung aja dengan yang lagi ada saat temannya. Iwak peyek. Monggo. Yo. Ayo semuanya. Maju. Digoyang lagi bersama Pak Godane Wayu Manggolo. Thank you.
Alah yo yo. Iku apane enak, Mbak. Enak apane wong ning goreng Mbak Yung kok kegosongen are. Ngene kok digoyok-yokan iso. Nawa enak ngono apa piye wong nek jladrene yo kasih nang ngono iso. Uyah sak kemplongan kok dibiyokno kabeh. Eh, enak ngono sampean niku piye lah, Mbak? Emang mulo tak kandhani ngono kok iso. Aja asin-asin nek aku nek kanggo aku. Iya iya lali aku. Darah tinggi. Halo, Mbak Yung tarine, Nduk. Heeh. Maam de kalo tarine, Nduk. Iya, Mbak. Siapa ngerti wong sesuk ancen ketoprake prei. Kau nek menawa kon moro ning omahe. Iya terus lapo, Mbak. Tapi kon ngarit menawa. Wah, mosok kon ngarit aku. Kon maca matur, Mbak. Ya ayo ngono, Nduk, tari. Ngersake lagune apa meleh, Bu? Duh, ngersake napa, Bu? Capek gunung malah. Capek gunung? Napa, Bu? Napa, Bu? Ke Taman Asmara. Apa neng, apa neng? Ana sik Taman Asmara. Taman Asmara sing pojok kono. Kowe apa yo? Mbak Rawe. Gatel neh kowe, ngene. Mbak Rawe pojokan Kang Badrus. Ya aku leh, leh. Kang Badrus ndek anak cilik, Nduk. Iya, layak aku dolan omahe kok diwarno ora dijagoni karo sing wedok. Kene mbok kok ngono. Ngopo ngeloni anake. Aku ya terus ndagake balik ah. Nek nggone Pak Goni ngono ya penak, Nduk. Penake piye to, Mbak? Penak. Kene penake. Sugoi sembarang denga ana santa ana sipirit, Nduk. Ah. Segera karuan. Sampeyan nek omong iku piye? Emang disuguhi santa ana sipirit jenenge. Fanta karo Sprite. Aku mang muni piye? Santa karo Sprite. Piru. Lah sing bener, Fanta karo Sprite. Ya wis lah sing waras ngalah. Nek mlakne iku sing waras ngalah. Iya. Lho nek kok sing waras aku sing edan malah. Oke, sing dilanjut. Oh, Mbak, dilanjut. Ada permintaan ke Taman Asmara Kembang Rawe. Iya. Bu, napa, Bu? Capek gunung. Heeh. Yo narsendi lah caca karo Kang Tiono. Gegere ngene kok malah tinggal mlebu ah. Buka-buka opo ye? Sampeyan niku wong. Gusti, Gusti ya Allah, Nduk, Nduk. Ya Mas, Mbak. Tukang orjen niku tak kandhani. Jedor iku jokno sithik, Mas. Jokno rene sithik, Mas. Iku lho mlebeki yaem turu lho ngantek ngono ayo ya. Ngantek mangap nek turu. Jek Makde pekno kemul Makde sakne, Mak. Ngono nek masuk angin katisen. Ngantek ngono kok iso. Sakene le yo yo. Ya wis ben ah ben. Karipan sore utang ngetokno wedang kok iso. Ayo engko jeh nganu apa jenenge noto kursine numpuk iku kursi dak malah sakake. Ono nang dituruti. Iya, Mbak. Ya ke Taman Asmara ada kembang rawit pilih yang mana sayang yo. Heeh. Sing ndi Mbak karep. Iku lho sapi Brahma pojokan kok nyanyi sak karepe dhewe yo. Timbang timbangane ngantuk are. Ayo Nduk, kelawar. Oh, kalau pentolane kok malah. Ayo anak kelawar lho, Pak. Walah ya Allah. Semlohe ngene le, Cah. Ayo pacar-pacar kok ditoni ngene. Yai ku lho sing pojokan asline kudu maju ning wedi karo sing wedok. Mulakno bengak-bengok ya ajek ning wetengan kono ae iko. Kok iso ayo rene, Nduk. Aja ning kono terus, Nduk. Aja nih kono terus. Oka. Tukang syuting wis ketoke greget-greget nek roh ledek kok. Aja wedi pojokan iku ndare ya kowe disasak ngono. Rene sayang. Heeh. Iya diatur ya apa sayang? Ada permintaan banyak sekali. Pilih yang mana, Jeng? Iya Rene ah ngono iku ah kok iso mundur ae lenten suminten kok iso. Iki anake mban minten bojone kelawar are. Ayo Rene jek. Iso. Lah iya mlakne iku. Rene nih, rada maju. Ayo, ora ni. Lah, urek lah. Aku nek ning kene duwe ledek ayu-ayu pokoke tak tukari. Nyanyi aku ra aku bobor rapi e. Apa sayang lagune? Ngamen loro ayu. Ngamen loro jalukane dilus. Nek aku yo prai. Ayo kono, ngamen loro. Iya, ada ngamen duanya monggo Mas. Sakake ayo yo. Bayaran 35 e tak sentak-sentak. Ngono iku jek kepotong utang. Hari 15.000, Bapak. Yuk, monggo Mas. He ah he ah he. Tiga yang lagi yuk. Asoy Pakde. Aku turun bayaran.
ora sesar potong 5000. Maiki pikir dong, pacar-pacar gatelan yuk. Perkara ini apa kok gatelan? Iku mang nyekel kembang rawe. Apa biye? Orang yuk. Nyanyi kok meringas meringas toh. Pak Tiono nanti lah cah. Kilo pak. Enak. Iku Pak Tiono tenan apa ya lah cah? Tenan. Iku lo iku setiga welanang. Ya Allah yiyi. Perkara kakean buhame kok iso terus ngantuk ngono. Walah, tenan nduk anjen ndek gawe Pak Tiono wis ora kaya wong kesoi lho nduk. Wah, wis mubra-mubrul wah luweh tenan nduk. Ora beras iki lho. Wah, tokone konter nggo ada beras, beras buah nek kok nganti ra kamot ya Allah Pak. Numpuk-numpuk ya ya ya. Aja lali lho Pak, engko esuk anak medok emboi lho Pak. Mboyo Pak yo, ngetoprak ora tau patek ana tanggapan. Nempur ngene iki sedina nempur sedina ora Pak. Ya aja lali pangerten. Kok sesak-sesak ya Pak? Apa? Mikul dhewe ya. Aku sesak masam gabah piye? Lah apa yo? Iki lho. Nganu klothokan apa jenenge tipak tipak teh botol tak kon nyadahi sesuk ape tak rasakno ning sempu kok iso. Wah, sing tukang ngitungi beras iku lho ade anu ora trimo, masam beras sing sesak.
iku lho botol-botol aku wae sing ora kanggo klothokan-klothokan tak kon ngleles sampai tak gowo mulih ngono lho kok iso ora sakake enggak bengok terus iki lho anak wedok ngene ah do metethek ngene kok iso kurang 20.000 kok iso geger ngono lho iki kok iso endi mang lah yai ku are ape do nyawer kok malah blas iki piye kok malah do kanyeben malah tekan kowe Pak Don ae iso tak jelok meteng kowe iso walek yo aku kapok aku nduk pisane larane ra karuan kok nduk nduk minta ampun ya Allah Gusti Gusti patang dino patang bengi ayo nduk kowe iki aja meneng ae rene iya lah lha wong rampok umane omong kok kowe salam dadi wong ate kemenengan ora iso omong ayo lagune napa Mbak Titin iku mau lo ngamene ditutukno yo ngamen ditutukno Mas lagu ngamen ditutukno no. Hei, aku mau rak ngamen dua, itu terkenal ngamen tiga. Hei, rak ngono ah, omongan buat pedot-pedot arek. Rak ngono mari-mari oh judul ngamen lima, ngamen empat, ngamen enam, ngamen ditutup no, no piye? Sawat panjak kau napa? Yo, ada ngamen. Bersama ngamen sebongkok. Ditutup no, yuk monggo Mas. Ngamen sebongkok ayo. Ayo langsung aja digoyang. Bosem taji wedi, ngira ngono ngetok.